cah. Rasane ape gawe cangkruk gak ana wonge iki piye cah? Yo dina jemuah ngene iki. Adem cah. Tak golek wong sik aku. Kok wong eno omah iki? Lek, woi. Yo lek, apa lek? Iki lho, dadi pitik iki lho. Aku tak adu lho iki kok. Jago lek ya. Iya. Iki lho. Pitik nggo anteng ngene lek. Iya. Iki lho tak adu. Ambine Kang Surman kae lho. Wah, Jare kok ndek jago kae. wah yo gathuk nak iki. Aku iki yo lancur ta opo iki aku yo ora paham. Lah, Ana apa iki? iki aku ajane ape njaluk tulung lek. Iya. Ape tak ajak ngewangi gawe cangkruk ngono lho lek. Ayo le nang ngono aku tak sesuk-sesuk lah aku. Ngedi sesuk gak apa-apa. Iya le. Ya wis lek nang ono. Ayo nang ngono. Ayo. Iya. Sik tak lebokne narono sik ya. Iya, iya. Paham ya? Iya kok tak anteni lek ya. Iya. Ora opo ngene cah, jare pengen cangkruk. Pengen wae tanggane ora ono wong ngene cah. Sementara iki cah. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo, ana apa lek? Yo lek, pas lek no Mas. Iya. Ana apa? Ape tak jaleki tulung lek. Tulung apa neh? Tak jengge cangkruk lek. Lah, sok kapan? Ya engko iki lek langsung. Engko iki yo, sik lek. Aku manggilku pelungan Tegal. Berarti ya. Karo sapa wae lek? Karo lek Andis bareng lek. Wong wis mang tak jak ya muni ya gelem lek cangkruk nang ndi? Kono lho ngarep omahku lek. Ayo lah nang omah saiki. Iya. Ya wis tak balekno iki sik. Iya nek balekno tak enteni omah ya. Iya wis. Ya, aku tak balik sik. Iya ya. Pelungan Tegal jaga cangkruk. Sore jejare wong cangkruk. Lho, lek piye iki? Wis tene gek mang. Lek wis tanteni jek lah dotara. Ya iya iki arek jange wangi, Lek. Nggih cangkruk, Lek. Ha piye iki? Kabeh urung teko sapa mang urung teko? Lek Andi urung teko, Lek. Iya, aku lagi teko iki lho. Wis teko. Iya, Lek, iki Lek. Tak jange wangi nggih cangkruk, Lek. Iki. Heeh. Ya tak wong sisik-sisik ta opo iki. Iya, iki lagi tak sisiki, Mang. Entel lah, sisik. Iki lho. Apa iki? Nyamplangi ta opo iki? Iya, Lek. Ya, mbok kono apa iki ndelok tok ta apa iki? Kono lek nang apa kono? Sik Lek tak golekno apa ya sing kurang Lek? Petel ta apa deh? Golekno petel sik Lek ya. Iya, iya. Peteni Lek. Tak nyamblang-nyamblangi pring saiki. Iya. Oh, memang orangnya Tegal lho, kok. Wah, pene Tegal wong dijak cangkruk ngene kok. Cuma tapi ada pitik iki. Kang Soman. Ayo. Iya. Cangkruk digo jagong iki lho nang bengi. Nah iya, ndadekno iki sik nang Ayo. Nek Tegal wektu sesuk ya iso. Iya, aku mau yo makani pitik kok. Tapi tak bensik lah pitik ku malah balekne kandangane. Ayo kok bengi lak dadi iso digawe Iya. kopi diombe bareng ning kene karo Lho, Lek, iki lho, Lek, ngombe-ngombe sik, Oh Lek. yes, matur suwun dekok penuh sik lah dah. Kene sik, Lek ya. Ya, aku gawe kok ngombe. Ini getan terus ora dipeno ya ora. Dadi, Ora dadi ya ora ya kasil iki. Tah, iya, Lek, aku yo njuk tulung kowe tenanan, Lek. ora apa-apa wong. Tanggane digo nak bengi iki lho. Hah? Nak kudu-kudu dolan nak jongok njaba nak aku ya. Ora kok jero mah. Iya, Lek. Kuang darah petal iku. Wah, iki petal tua, Lek. Gaman tua, Lek. Apik ta Lek pringnya iki. Lah iki nak cara aku pringe iki jek kena men kurang to sithik nak iki pringe Mas aku.
Chef perawan berarti lek ya. Ya koyo wong ngono kae lho. Nek seprawan nang dintel ngono ya. Nah lagi apa meneh lagi pertama ngono walah rasane Mampu. kemampu koyo pelem ngono kae lho. Yo enak-enak tapi yo loro ngono wae ta. Enak loro lek ya. Mampu. Enak tapi yo sediluk ta. Ngene iki nggo gebuk nek bayang yo sediluk penak. Nak bar yo padha wae wis pecah kabeh neh. Wah, iya cak lek. Wale. banter, Lek. Paku. Paku apa ngisi? Paku reng lek. Pitikku muncul garam lho. Ora ya. Kita pokok Mataram mang. Tak kok mata kurungi menang. Ah wis gara ucul lho, Ora. ora ucul Hati-hati lho nak kena driji. Masuk ala. Helm lho. Loh, Mas, aku arep takon, Mas. Iya. Enggak. Ngene lho. Nyapa wong lanang kok kudu kerja keras? Go golek kanca rapi gak segampang golek kanca ngopi. Masuk. Ngono lho ya. Caca. Ngono tugasé wong lanang. Ayo tunggale ngene iki lho, Mbak. Kayak ngene iki ngewangi tanggane, ngene iki ya. Saling membantu. Kono sih, kono sih. Ini iki ya kena dienggo minus ya. Iki lho, wong lanang ini lho. Dua nanti warisan iki. Wong lanang ya ngene. Iki kele. Wong urip iki berarti paku lho. Nek kenceng dituthuk sampai ambles. Ya wis kayak menungso iki. Ya iya lah. Tidak lakune nek wis kenceng ditambah dikeki cobaan terus. Kayak bengkong. Orang arah dituthuk. Mesti dituthuk sing kenceng iki. Kok iki lho contone iki. Tak kandhani. Piye? Ngene lho. Saiki ora kabeh menungso gelem dadi bagian proses tapi kabeh menungso gelem bagian hasilem. Ngono lho. Ya iya. Akeh cara sing ngono kuwi. Ya iya akeh mate apa meneh. iya. Wong wedok sing saiki. Ning Jatirogo tuku tempe. Iso bales ta ra kowe?